Yun, yun, ajang dolanan, ajang dolanan, yun, ajang dolanan. Ngili dam, ngili pistol biora oli. Pistol orang gue dolanan, yun, pistol orang gue dolanan. Gue jetar ke priben, gue jetar ke priben. Ngili dam, melas dam aku durung tau nyekel pistol dam ngili dam. Tapi ajang dolanan ya, ajang dolanan, ajang nyoncong wong ya. Bisa nyili orang lain gue dolanan, aku pengen dolanan. Maksudnya jadi cetorna, kue pistole aja di cetorna. Gue kenang wong, gue nih diganyami. Kayak aku polisi kyun, aku polisi kyun. Paham dam, makanya aku pengen jadi polisi kayak kondom nyekel pistol. Aku nyeli pistol lah, dan aku orang kaget tuh dam, dong jadi polisi. Tapi poma aja ditembaknya, ya kyun. Mana pelurunya, pelurunya. Aja dam, kan bikin nembaki kelapa ke dam, kan bikin nembaki kelapa. Ya aku tau apa-apa, mau aku polisi ngerti carane. Tuli ada mana-mana kyun, kia kan neng alas, kia neng alas mengenai kontak jak ajar totok. Hati ini kan paham arane pistol, kan hati ini paham cara kerjane pistol. Iya ya dam, kan eman ya dam ya, kan barang tadi polisi eman dam karo aku. Iya eman tanya eman, tapi aja dolanan dardor maning kyun. Poma aja dicetorna, aja ditembakna, aja ditembakna. Iya dam. Dam. Iya, anak apa? Dam, aku pengen jadi polisi, dam kayak kondam. Alah, kon sekolah pengen dokter, terus kok pengen jadi polisi? Sekolah sing bener pengen jadi polisi. Ya ora apa-apa ya, ora apa-apa ngenduk ya. Sing penting kan sekolahnya lulus, dam. Ngenduk lulus, sekolah sing pinter, kyun, kon daftar polisi, ya daftar polisi, ora daftar nang kok. Dam, daftar polisi sih nang di dam. Daftar polisi nang pasar pagi, kyun. Daftar polisi pasar pagi. Kon abogan dam, kon abogan yakin sumpah. Wis pokoknya sekolah sing pinter, sekolah tulis sing pinter. Gua tak warai caranya daftar polisi bergaya nyongke nyekel pistol ya. Kayak koboi. Kon dure sapira kyun. Budam. Dam, enggak apa sih dam? Dam, bisa netak undur anak apa? Ya, yang bener di polisi, dure kudu anak aturane kyun. Jare siapa dam? Suyam dubur nemen kayak wong landa terus selamat kecerit ya dubur, tapi kalau jadi polisi ayo kyun, ora mesti wong dubur jadi polisi kyun, ora mesti wong dubur jadi polisi. Bisa nih bayar bisa ya wong ora mesti dubur jadi polisi. Iya Takyun lagi gumunen kanca apike ceritane dadi polisi. Iya Takyun diwarai carane nembak neng alas sepiliti pokoke neng alas nang dhuwur dar dor tapi ya ora apa-apa wong ajar totok sing penting nang tengah alas. Dela Takyun nyawang pistol pengen gue dolanan, tapi yang jelasnya beli oli ya, emang barang dolanan sih gue nembaki cecek. Nah boleh cerita ujug-ujug nang alas gue anak wong ucul-uculan, tiba-tiba saklen daban anak wong ucul-uculan sing memang lagi digoleti penegak hukum. Wong kie memang lagi digoleti alias wis manjing DPO. Nah, kia jangan-jangan kia tawanan si wingi ucul. Ora disangka-sangka nemu tawanan ucul. Beli salah. Nah, jebule memang tawanan si ucul. Kepibe langkai Adam karo Takyun. Pas weruh anak tawanan ucul mlayu maring alas. Sing jelas Adam karo Takyun ngudal-gudal tawanan si ucul mau. Yuh, mlayu maning. Mlayu ngetan kayonge. Yuh, diindik ngetan bareng-bareng. Dam, hiu cepet kyun,
Cak Warene pengin dadi polisi. Udah wong be kaya ora banter mlayune cepet. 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 Kesel dam. Yakin kesel dam. Yun, cepet. Cepet. Wonge wis ana dadu. Wong ora dadu. Iya, dam. Cekat baik Yun. Kon sing kidul Yun. Bareng baik dam. Bareng. Aku wedi dam. Aku rengosan dam. Aku rengosan. Aku wedi bareng baik dam. Bareng lah dam. Iya cepet. Hei, berhenti. Siji, pan mandek ora. Tesi mlayu. Kie. Pindo, berhenti. Sapisan maning ora mandek, tak tembak sikile. Dam. Nyili pistole dam. Nyili Jun. Iya. Sedelat baik dam. Ya wis ge, hati-hati. Kon nyekel pistole tadi. Sing penting adoh panembak. Kon nembak dhuwur tuli. Miki wis peringatan pindho. Kurang sepisan maning Jun. Jawabnya dam. Dam, sedelat dam. Panembak Jun, bisa mandek. Tak keker ge dam sikile. Siji. Ayo, ana tegora. Loro. Hup, wis mandek, wong wis mandek. Ayo, ana tegora. Hup. Wis angkat tangan, Kyun. Tuman kok dam, angkat tangan apa? Aku rengosan kok udah gitu. Hup, ajak Kyun. Wis angkat tangan. Diparani Kyun mana Kyun? Ayo dam, diparani mana dam? Kurang ajar dam. Iya. Nah, ye. Yakin sumpah ampun, Pak. Ampun, Pak. Ampun apa kon? Mana melayu sing banter? Melayu, ye nerak tembak jare sapa? Kesel nemen dam aku. Ayo, jangan bergerak kon. Kesel nemen aku rengosan. Kyun, wis. Wis, wong wis angkat tangan. Ki wong wis angkat tangan melas, Kyun. Melas. Ampun, Pak. Sumpah, Pak. Amrul hak sumpah tikum. Ampun, Pak. Kon kurang ajar. Nganti aku rengosan kayak gie. Kon kurang ajar, nemen. Jam, kening apa sih, jam? Orak, Yun. Kurang ajar, kayak Yun. Ayo, jangan bergerak. Sampean pengin tak tembak tengkule apa? Ampun, Pak. Aja ditembak, Pak. Angkat tangan. Ayo, angkat tangan. Iya, Pak. Aku angkat tangan. Sing dhuwur. Angkat tangan sing dhuwur. Yun. Ayo. Sikil kiwane diangkat. Ayo, tak tembak ya. Ya ampun, Pak. Sikil wis tak angkat, Pak. Karo tangane tak angkat, Pak. Sikil jitok, Pak. Memang kudu jitok ya. Bongkar pe aku kaya kue. Ayo, angkat tangan. Iya, Pak. Iya, aja ditembak, Pak. Ampun, Pak. Sampean gawe aku dugal. Ki aku polisi. Iya, Pak. Ampun, Pak. Aku yang paham yen sampean polisi, Pak. Tapi kancane kuwi duduk, Pak. Yen kancane sampean kuwi duduk polisi, Pak. Ampun, Pak. Aku tersinggung. Angkat tangan. Yun, tenang, Yun. Aku tersinggung. Bisane lagi sing nyekel pistol aku, sampean tetep mlayu. Bisane aku naik tembakan peringatan jedor. Sampean tetep mlayu. Ayo, bisane sampean tetep mlayu. Ampun, Pak, polisi, ampun. Angkat tangan. Sapisan maning aku takon. Bisa nih Miki lagi sih nyekel pistol aku, melaju baik. Barang sih nyekel pistol kancan aku, bisa nih sampean langsung angkat tangan. Miki lagi aku, boro-boro sampean angkat tangan, melaju banter taja. Miki enggak nih tak tembak ribe, enggak nih Miki tak tembak ribe sih gile. Ayo jawab. Ampun, Pak Polisi. Aku esih pengin urip, Pak. Iya, paham. Aku ya paham sampean esih pengin urip. Bisane aku nembak peringatan beli mandek, sapisan jedor, ping loro jedor, pan ping telune bisane sampean ora mandek, bantas bae. Ampun, Pak Polisi. Sumpah tiko ambrol corek bumi, Pak. Ampun, Pak. Aku ampun, Pak.
Aku paham, Pak. Aku sumpah miki paham, Pak. Ampun, Pak. Aku miki paham, Pak. Lagi pesta oleh sinyak jenengan. Lagi pesta oleh sinyak jenengan. Iya, lagi pesta oleh sinyak laku bisa nih sampean Melayu. Ampun, Pak. Ampun, Pak. Hah? Beli bisa. Beli bisa. Beli bisa. Coba dijawab. Coba dijawab. Bisa nih miki sinyak pesta laku sampean tetap Melayu. Barangkan sana aku sampean langsung angkat tangan. Ayo, ayo. Iya, Pak Polisi. Iya, Pak. Aku tak percaya yang sing nembak sampean, Pak. Aku percaya temenan bong sampean polisi nembake yang ngincer sikil kiwa kena sikil kiwa, ngincer sikil tengen kena sikil tengen, Pak. Temenan, Pak. Aku malah wedi barang kancane sampean sing nyeker aku, Pak. Iya, bisane malah wedi. Iya, Pak. Wong potongane be kayak kue, Pak. Bocahan ngincer sikil malah kok kena nih boyok aku bibe, Pak. Ayo, aku malah wedi, Pak. Aku malah wedi. Engko aja-aja ngincer sikil kiwa malah kena nih boyok, Pak. Wong ngincer sikil tengen malah kena nih bruto, Pak. Aku malah wedi, Pak. Aku malah wedi, Pak. Tahu, tahu, tahu.